gonone jenengan nggih wayu-wayu. Wonten pamundutan ingkang sampun tumiba wonten pangkon pun pesen ki kali kula kawit wau sonten. Siap. Nggih, panitia lumantar Bapak RT ngersakaken kanca tani. Nggih. Oh, nggih. Coba kula tak nyuwun marang gono ingkang mijil saking tlatah. Nah. Inggih menika Jawa Tengah Kidul, Mas. Oh, Jawa Tengah. Nggih. Menika saking Temanggung Mbak Irawati. Nggih, kaya Mbak Irawati. Monggo, Irawati. Katuran jumeneng Mbak minangkani pamundutan warga masyarakat. Ya disuprot kaya apa? Yo. Dalu Mbak Limo Mbak Cani. Inggih wilujeng dalu Mbak Erawati. Nggih, alhamdulillah hawane adem. Inggih. Saya suka dengan hawa kayak gini. Ah iya wong piyai Temanggung kok niku, Mbak. Dadi cocok nek hawane ngaten niku cah iki cocok niki. Cocok to, Mas? Wes cocok tuh wong ayu, wong ayu. Nek hawane ngeten niki nek dienggo kemulan ya penak. Walah kepenak, apa maneh ngangger kita berdua lho sayang. Yang ngono pada kemudian. Kita itu berdua itu pas. Seliramu ayu pun kakang ke bagus. Wes pokoke cara penyanyi wetan ngendika sak tundo sak bilik-bilik. Sak level. Kaya Kumajaya karo Kumorate. Iya kaya dhewe Kumajaya Kumorate. Lah nek sijine Kumo salah nang niku. Mbak Limbak mau pun ngunjuk kopi kan? Sampun, sampun. Oh, nggih, enak mboten nek teng hawa ngeten iki. Wah, nggih cocok sangat kopi tanpa gula, wah remen sangat. Lah Mas Bawar pun ngopi napa dereng? Oh, sampun. Mulane kene iki kur aku tok ora lho. Oh, ngoten. Nah kene ora ana sapa-sapa. Ora ana sapa-sapa. Ora ono. Lah, aku mangkat dhewe. Oh, mangkat dhewe. Kene. Ngobrol kene. Nah, kene. Iya, heeh. Sekono dikepenake nggih sing prayoga nggih. Iki ngene lho, Sok. Wong iki paribasan bapak-bapak, ibu-ibu iki dianggap udu menungso. Oh, anane ning kene ming kula jenengan kali Pak Dalang. Pak Dalang iki kabeh udu menungso. Mergane yoga. Yoga. Lah ya kan udu menungso yoga. Nggih. Lah wong jenengan tidak saking dalem jam pinten? Oh, mau aku jam 7, Oh, jam 7. Pak Dalang jam pinten? Kula jam gangsal. Kali sinten? Kula jam rombongan nggih. Pedhar dereng. Oh, sampun. Kali nopo, Pak? Nggih kali kang dipun paringaken panitia. Turene mau nganu pun diparingi kopi, Pak. Nggih sampun alhamdulillah. Oh, ngaten. Kopine khas mriki. Kopi khas saking Linggo. Kopi cinta itu luar biasa. Rasanya yahut. Nggih tepuk tangan untuk masyarakat Linggo. Nggih. Produk lokal asli. Nggih. Kopinya kopi apa? Kopi cinta. Niku asli. Kopi cinta. Kula mau ada 2 lho. kula mau tekan kene jam 7. Tapi parkiran nang kono terus kon pindah mana. Ya anu angin siap penonton. Dipun paringi anu nggih, kopine nggih. Satu kemasan. Oh, Kula mau. Rasa robusta. Nggih. Kula malah Rosana. Pokoke aku karo kowe aku yen nyawang kowe. Ibarat buah. Tapi anu Mbak Nyung ya pada bae. Aku nyawang kowe ibarat buah. Buah apel. Buah apa? Sing rasane enak. Enak lho. Dipangan wengi yo enak, sore yo enak. Oh, tapi mandon kurang gula. Yo mergane kok kurang gula kopine butek iki. Lah, terus kula nyuwun ibu PKK, Mbak. Mas, iki krungu suara apa ora? Terus krungu suara. Ana suara tanpa rupa. Pak Dalang. Nggih. Mireng enten suwanten apa mboten to? Anu mbokane tuyul kita. Oh, mbokane tuyul. Sing sapa ya? Arep ngendi balik. Lah ngapa balik? Lah nyong ngecebras uli ngomong ora dirungokna, ora diwangsuli ya nyong ngono ngomong ngono. Ora kena mutung. Ngono ora nyong bebala. Ora kena mutung. Pak Kades sing pundi? Ora kena mutung. Ampun lah Pak Kades. Lah ra ketok jenengan ket mau ning
Mas Jan. Oh, ora lho sing tanggo muni dosa arep bali kok gawa panganane wong Lah ya liya. ora apa-apa wis bareng. Lho, Mbak Ciblek. Lah aku ora ngerti nek jenengan iki. Lah wong kula benang burine jenengan ora ketok. ora ketok jare sapa? Lah wong ning kene kok ora ketok. Cek. Apa sih yo? kowe iki mergane ora ketok kowe Iya. punya wong sekti. Apa? Bisa menghilang Iya. sewaktu-waktu. Oh. Jadi mau ke nang kene ke ora keton. Masa? Iya kowe iki bisa menghilang karena kamu sekti. Oh iya, aku sekti. Lah ngerti kok jenengan ora ning kene lah ket ben semene ae ramu ndak dhuwur. Ya beno. Lah piye? Lah piye? Apa terus kowe kaya kuwi? Namanya orang kecil itu Lah. punya kelebihan. Nah, Apa? walaupun Oh. kecil ada kelebihannya. Era kuwi wonge gede dhuwur irune mancung, tapi punya kelemahan ya Mbak ya. Kelemahan. Apa Mbak kelemahannya Mbak? Nah, boros. Boros. Golongannya ambal bakane boros dalemaning MDR. Apa kuwi? Modar. Aja. Oh. Beda karo irungmu. Beda. Beda bolongan itu tambahkan itu ora gelis mati. Kuwi delok. Jare Meskipun sama. harga BBM naik tapi irit tetep urip terus. Tetep irit. Urip terus tambahane urip kuat. nganti kapan meriang ora tahu, Nah. mangan ora tahu ngerti-ngerti mati ngono. Mati. Wis ngono nembang bae daripada yo mati. Aja nesu alah-alah. Nggih, Ayam iki gue benes. wonten pamundutan iki Mbak. Ono pemundutan. Nggih niku request dari Mas Rasbo untuk seluruh RT di Desa Linggo Asri agar tetap semangat sebab setiap kegiatan apapun tanpa perjuangan sang RT tidak akan berjalan lancar. Oke, tepuk tangan untuk RT kita semua. Terus Tepuk tangan dong. Nggih. anu Mbak Limbo. Nggih. Niki saking Bapak Ketua, Bapak Panitia Nggih. Sudaryo Nggih. nyuwun lagu Tresnoku Oh, Ilang. tresnaku ilang. Niki nggih wonten ingkang ngersakaken sesideman kali kanca tani. Oh, Nggih. Mbok bila ajeng ingkang pundi rumiyin? Nggih, diaturke anu sik. Kanca tani riyen nggih, Mbak. Nggih. Konco tani men merasa bersyukur banget kita Nggih. ada Nggih. tetanin. Nggih. kae wulu. Niki wonten anu, wonten tidie niki, Mbak. Monggo, Mbak. Oke. Ditampi. Nggih. Nggih. Oh, Mbak Ciblek, Mbak Ciblek. Nggih, Mbak Ciblek niki. Nggih. Iki keke wae iki sing cah cilik iki Nggih. ben dienggo jajan. Nggih. Nggih, niku pesene panitia diaturke Mbak Era, ngaten nggih. Monggo. Nyala ungkit mau kenapa di dewek apa tidak? Walah jengkel. Lah ya ora wong anu gari dewek marani pendetok. Alah, tak kita gitu. Tak gitu, gitu. Tak kita gitu. Tak kibrut, kibrut. Nah, aku urung nganggo pempel. Mbok Alah. derek. Persis banget kayak Cindy. Nek Mbak Ciblek ora sanggup pempes. Apa? Diganti Handy Plus wae cukup. Hedi Plus wis tau nganggo kebalik. Ah piye? Lah kebeli balik. Lah barang arep nguyuk raket kabeh. Apa nih? Apa nih? Apane sing raket kabeh apane digenakna dicetak. Lah wong semono nggo pempes gegeden gitu. Kalau Handy Plus wae cukup. Hedi Plus. Lah kebalik wong petengan Heeh. lampune mati. Sing raket kayak ke jero malah. Lah sing berangkat nanggon jero. Heeh. Sing nganggokna Akhirnya kebelet nguyuk. Heeh. Barang klothok kabeh. Lah sing nganggokna sapa kok bisa salah? Belabar barang. Sama. Siapa sing nganggokna siapa? Ayah, Ayah siapa? Ayah siapa? anjeh. Jadi ayah Panji nganggok. Oh, alah Sampean. jiji. Oh lah. Yang kan kok Panji pirang tahun? Ya ono apa kok? Mbekmu apa sih? Ini. Mbekmu kok? Lah, kuwi yayangan Mbak. Apa? Lho yayangan Mbak kok Panji pirang tahun Lah, kowe? lah ya nek arep ya jangan karo Panji. Itu kenapa? Ya enggak apa-apa. Lah, mbekmu itu sama mbekku? Mbak apa? Mbek-mbekan. Hehehe. Ya. Ya ora bebekan. Ya. Kaya apa? Lah. Ayo, Oke, kanca oke. tani. Nggih, bawa nih nggih. Nggih. Oh. Wah, suarane apik, Black. Mantap. Lah iya. Nyong karo kowe carane wong tani ngene. Nyong tak macul. Kowe sing
Pik ya. Ono Pik. kok ono wong seprapat semono ya. Urip meneh. Urip ngono ku meneh. Mangan se Pak Iya dia. aja macet. Aku maju lurung rampung. Saya mangan suwe. Iya. Mangan Dulang, iya, dulang. Iya. Heeh. Iya. Lah iya. Iya. Meleh kok ya. Heeh. Iya. Kesannya buat gawe ya, Mbak. Macul kan kesel. Iki Pak Perlu medang. Iki Pak kesel. Oh, kesel buat Perlu. dibilang. Ngirim wong maji oleh. Lah iya. Sinabung. Mbak Ciblek, jenengan mboten pirsa to? Menapa? Bojone jenengan ki senenge godhong. Lah iya. Ora Nogosarine senenge godhonge. Oh, senengane logo saya mboten seneng logo saya. Heeh. Loh, gini godhonge. Iya. Luwih wareke luwih suwe. Heeh. Lho, Iki. Wah niku keturunan Medhus. Nggih. Lah, Pak Nogosari opo diajak? Firenze to, Pak? Coba. Ndorani wedhus aku ya, mangan godhong. Nyong ya manu dalange. Ora susah godhonge wite barang gedeboke ngene, tepangan. Lemahe sisa didol iki. Lah wong Nogosari ku malah godhonge. Rano. Parine Ngaso kene yo. Parine lemu-lemu ditaki. Parino kok gegek-gegek kenapa sudah apa? kata sopor nyenengke Angger rinter ki sing umum tangane kaya piye. Ora bokonge kaya piye. Kowe udu wong inter. Ki namanya orang goyang. Ngene, Nini Dayem aja nutu disit ngaso ya, Yem. Rano. kalis ing sambe kala Tapi ya, iku panyo wonku umpamane kowe suarane kaya Mbak Era diajem pun Kakang ora bakal misahke marang kowe malah kapener kowe kekurungi nang diajem Neng kaya bebek ramane. maksude ben aja ngabar wong ayu Rano. wit sing Gustika kanca tani yakti saka guru negeri uga pentenge
Wangge yagane sindene komplit. Cocok. Suarane apik-apik, Inggih. semangat dan kompak. Insya Allah buka celuk diajeng Monggo. sekeca nggih Mas Bawor Mbak Ciblek Wes, Wah, pokoke pokoknya belak Pokoke, ketakat pokoke. enak Mat saestu. banget. Nggih. Sampun Pak Dalan. Inggih sampun diajeng Matur nuwun nggih Mbak Era. Nggih. dasare sinembang ya ayu, pinter karawitane kompak. nggih Lah Terus? ngeciblak nembang kaya gue, bubar. Bubar gasik ya. Bubar gasik. nggih Ya ora iki. Dia lagune juga nggih sae nggih. sae ngemu donga Tangi. Bapak panitia ngersakna lagu apa? ngemu donga nggih Nggih. nggih